maksudnya. Loro pena. Nah iya loro pena. Loro pena ini mbak aku melu, loro pena. Ora tau ngerti sing jari ini muni aduh pena el. Ah. Gitu. Jangan saya sepisan katamu hing nalika gawe gawang-gawang angel dilalekke masuk jam aduh bagian buri pajak loretan pajaknya deletan adine
lelakone awak mami wis pasti ne bisa tresno marga wong tuwa ker sane denira palakrami rahayu senadyan tansah keringan yen kelingan lelakonku sering
Mangga benten. Soyo suwe, soyo rata rumah.
surga ya